beanan loro. Iki ntar tuh iki. Enggak penak. Yo. Main ketorok gede yo. Lah kok loro? Ora penak. Oh, yo malah ora bentuknya kayak apa iki, Bu? Kontol. Srit. Ya, ngono lho. Penak. Tem. Oh, iki arek goreng pempek. Sopo sing ning pantai, Bu? Dek ora dijak ta? Salah ora ini. Ah! Ayo Lan. Ayo cepet. Ayo Lan. Dipotong. Ayo. Disimpan aja bisa. Ini gatok. Ayo. Enak. Alah, baperan. Bah. Duh, kok petang? Yo, petang bos malian lampune kene. Aduh. Cek. Apa? Aduh. Peteng. Biyen pas ade gawe nganu kae ora peteng ngene. Iya diganti. Peteng. Wes aja kau kowe. Meneman enggak kok. Dirisi sak anu ae. Iya ben ngene. Enak. Weh, ngono kok jeblok. Wes. Angel wi try kelep. Hanya aku yang bisa. Diselirit ngene lho, Dek. Kok kene diselirit sik engko peso tekan kono. Terus engko disret penak engko. Ora. Jal. Bisa. Kayak sosis kok. Lah ngono ya kesuwen, tak warai ini. Kudu diselirit sik. Duh kalau Enggak apa-apa, ya emang ngono. Nah, dislit kabeh, klontok srot. Nah, ngono lho. Iki dicekel lho, Bu, dicekel disrit ngono lho. Nah, disrit. Srit tarik. Tarik srot. Nah, kayak ibu lho. ya aku weh. Bilang. Nah, ditarik, kuwi tarik. Loh, tariin Tariken sing Juh, bentuknya kayak apa iki, Bu? kontol. Srit. Ya, ngono lho. Penak. Nah. Enak toh? Endi guntingnya besone. Mau putar gunting-guntingan iki. Beso. Alah, salah siji. Salah nyebut. Ya wis to, bulan ambune. Lho kok ora padha dindengone. Dipangan sapa mau? Ibu kok. Oh, emang beda anune. Ngono to. Beda lho. Ora molor paling, Mang. Molor. Entak tuare. Iki mesti kelat-kelat iki. Durung panas lah. Tak. Lho mau kene nek iki. Keren lah. Wis, Nah. Ngono lho karepku iki. Iki bos. Sing ngonceki wis entek garek diris-iris temane iki. Siris. aku mah Wis iki Jen. Mbak enak burung. Nolak kare. iki wis mateng kan, Pak. Yo urung, empek-empek kudu digoreng lek bakso nah baru. Udah ulang ya empek-empek langsung dipangan ngene iki. Kok gilane pempek lenjer iki. Gawe ya. Oh, gawe empek-empek, Bu. Tuku iwak nganu. Didol. Apa kae sing olan ora doyan betutu. Regane lho larang 100.000 sekilo malah ora doyan. Ya wis tak jajal lho kayak iki.
Rasanya kayak gak biasa, tapi Yo gurih. yang delok bentuk gila loh. Tutup iki kayak apa? Kayak Pak Kutuk. Kayak juga anu. Urung mateng Bu sing rada gosong-gosong aku senenge. Aku mambingi wis jejel goreng ora tek gosong, enak sing rada gosong. Nganunya aromanya itu keluar. Nah, Keluar aromanya. sing gede. Nampan. Muat. Aroma itunya itu sangat kuat banget. Kalau gosong-gosong itu. Wes din. Nah, yang ngono. Lah, tenan. Terus tuh. Bu, Kok numpan? kowe behanan loro to, Lan? Cici. Loro. Cece iki lho. Lah sing abang apa lho? Aku jalan. Ambune kecing ora Bu ambune. Iya behanan loro. Iki kenter to iki. Enggak penak. Yo. Men ketara gede kok. Lah kok loro? Ora penak. Ya, Oh, yo malah ora penak lah loro. Enggak penak lek loro iki. Loh, lah kowe lho. Nek kok lek siji iki. Loh. Oh, ben gede iki, Bu. Ngono kuwi ora bersyukur ya ngono Lho kuwi. kok koyo Pak anu. Ya kok patonan. Iki lho, Din. Adus dulu. Kene lan in frame kok malah. Lan, rene lan jogoni. Dicopot. Yo. Surat doyan lho. Doyan kan. Wes Dek. Wes. Lan. Iki kecahe mah ning endi to? Asu we. Kene lho in frame. Lan. Rene kok in frame kok malah. Lum. Nanti ta cah iki. Lan. Cukup ora, Dik? Kafe. Ora. Ora. Ya wis, nek ora engko malah kangelan. Wah. Tadi bos.
Engko malah jikoke loro-loro. Nice. Nuanggung jan iki. Gedekno titik, Dik. Wes. Wis. Wis, Bos, karek ngenteni, Bos. Suwi rotane. Gorengnya. Wayahe diwale. Oh, buku Dik, wale Dik. Lap. Hah? Apa? Lap lho. Iki. Angelan, Bos. Duh. Klet. Klet, Bos. Tuh, langsung titik. Enak. Mantap. Sebene, angkungan dhewe. Wis bareng kan gak kelat dhewe. Bisa ini dhewe bos. Langsung tam-tam entek. Iki bos dhek main apa lho Dik nggawe omah lah. Main apa wae? Ndelok omahmu. Ora ganti game nang kan. Ribut. Bangun kota. Bos. Wulan endi to jane lan? Kecean taruh cokoke. Nesu deh iki. Sudah. Alah. Iki bos wis mateng, Bos. Kosong ya. Malah enak kok, gosong-gosong ritek. Halah. Dek. Aja mbok tekel nganune. Kowe malah enggak konsentrasi. Nyekel iki ne. Awas. Terjadi tragedi mau bos untungno ora utah minyake. Beh. Ngeri. Ora utah. Aduh. Sayang. Lampunya bleret bos, biyen bot iki iki ganti cilik bos. Oh, wis ngono. Nah, pretel. Lan. Sudah, Wulan mesu bos. Saya. Malah aku seneng sing gosong-gosong ngono kuwi malah. Lebih kriuk-kriuk teksturnya itu. Nek sing enggak patek gosongnya lembek gimana ngono. Plung. Wes, karek stok neh sak kloter neh. Kloter neh iki bos, wis rampung bos.
malah gosong yo kuwi sing enake kriuk-kriuk, teksturnya itu lebih mantap. Wis mateng bos. Gue mau gini nih bu, ya. Ben cepet kok. Kesuwen kok. Wis Dik, wis mateng. Gue tanin Banget. pawon. Aku yang ngono, iya nih, ben cepet. Ben. Tapi jarine mamaku matangnya ora kon jero nek. Iya. Ini gede. Oke. Nah, wis tak nampan. Nampan les. Lep wis. Ukut di sana. Dengaran udah lagi. Hah? Dengaran dilapi kembali. Wes lah. Yes, bos. Yo, mangan yuk. Matang bos. Gue rada di alkuju. Yus goreng deh. Minyak aku tuh goreng ketek. Alkuju. Weh, ketek. Sombong. Halo wonge ning kono lho. Wo. Sore. Alah. Sudah pe. Piye ampun seger. Seger kan. Iki bos sak ini dhewe bos. Loh, lan diduduhe molan. Duduhe. Duduh. Hah? Kowe Diuran. Nesu bos bulan bos. Nesu dek. Wah, gue sumpit weh gayane. Yo lah. Payah gue sumpit. Bos. Iya. Bos, wes waktunya makan nih lagi sana. Tam. Aku njeluk. Seru. Kita tuangkan. Nah, kamu sendiri saya di sini. Sebelah juga sih. Serut sepiro iki? Oh. Sumpah dimsum. Wah. Yo jadi gua iman api yo. Oh. Aku tak tusuk ayo, bolo. ngono iki. Aduh, Aku tak tusuk. mangan ini manis-manis titik dulu lagi. Jemput. Ya kuwi. Nah. Kakan kok ya enak kental ya. Tem. Iya toh. Angel deh, gak iso deh. Aduh. Gila. Apa enggak iso, Bu? Apa enggak iso? Rasa sekolah lah. Lah, santai. Tem. Oh. Tem. Tapi fly dulu, Sok. Nah, ayo ra iso. Loh. Iso sing kelas. Ngeliat dewe lah. Kita coba, Bos. Apakah enak? Dit. Mantap. Juga makan. Mantap. Yang kau bah. Ya wis bolo, kita konten hari ini niki. Aja lali di like,